Mantun salat zikir. Nggih. Guru sing tau dadi guru sampean nggih. Nggih. Pas waktu kita niki ngelampahi salat nggih. Terus ditakdiraken datang Allah ada perwujudan keimanan ini dipindah alam nggih. Umume alam terang tak berlentera sampai salat sareng ten mriku ngoten nggih. Enten sosok guru sing kita kenal, sosok guru niku tasih hidup. Waktu niku setelah meninggal kan ngoten nggih. Nggih, waktu niku dados guripun panjenengan secara syariat, secara sing tasih uripe gurune panjenengan nggih. Setelah meninggal sampai diparingi pengalaman salat ten alam terang tak berlentera niku wau nggih panjenengan tingali sinten gurune sampean sak bener. Niku waktu hidupnya apakah dia masuk Islam melalui Kanjeng Nabi niku leres sing sak bener Mas. Tapi sewaktu sang guru niki wau masuk Islamnya dari yang lain niki mboten bisa dikatakan benar. Karena alam terang tak berlentera niku nggih enten sing nipu daya. Termasuk alam kubur, alam ilahiyah, alam apa mokoh menika tiyang Islam nggih. Maceme kathah, tapi sing mboten berpegangan datang Kanjeng Nabi, Islam mboten melalui Kanjeng Nabi, nggih sami ngalami kados ngeten. Tapi niki enten dampake kiambo. Biasane tiyange ninggalaken syariat. Lah ngoten. Teng alam terang tak berlentera niku sampai panjenengan kepanggih gurune panjenengan. Nggih mugi-mugi mawon sing berpegangan nggih sing syariat umum Kanjeng Nabi kan dinamati. Sampai sampean dipethokaken salat sareng ten mriku. Kan ngoten nggih mugi-mugi mawon niku. Nek ancene niku gurune panjenengan sing ngene nglampahi nggih napa melalui syariat, melalui Rasulullah sing diceritakaken sing dinapakaken Rasulullah terus nggih niku leres sami. Moko perbedaan pengalaman keimanan niku bedoe kali sehelai rambut. Bedoe sapi nggih alami nggih ngeten anune ngeten. Tapi niku tipu daya nggih sing nika. Wong iki mboten diakui kok sebagai umat Kanjeng Nabi. Monggo menika Allah ajaran syariat nggih melalui Rasulullah. Lah niku Mas. Dadi lek maksude kepanggih ten alam terang tak berlentera niku wau lek gurune mlebet ten agama Islam nggih melalui Kanjeng Nabi. Lek melalui Islam nggih keyakinan, Islam abangan, Islam napa nika niki sami kejadiane sami tapi nggih kula mboten napa nyala-nyalaken nggih mboten beneraken tapi lek kula pribadi nggih guru ingkang sing sak benere diterima oleh Allah nggih melalui Kanjeng Nabi niku mau. Nggih. Nggih pun nggih. Sami ilmu napa mawon niku senajan mboten Islam ngalami kados ngoten ten alam pundi-pundi nggih ngalami. Termasuk nggih tiyang mboten salat, tiyang nggih mboten gadah agama, sami Mas. Kados ngoten tapi nggih niku wau tipu daya. Sami ya napa? Nggih Bu. Nggih, enten anjene lek alam terang tak berlentera yang haknya Allah melalui Kanjeng Nabi bacaane nggih kuncine sholawat. Tapi lek ten alam terang tak berlentera yang kawi yang tipu daya mereka ada wirid khusus untuk memasuki alam itu Mas. Nah niku sami enten bacaane tapi nggih kita niku kan umat Islam sing melalui Kanjeng Nabi ajarane nggih Al-Qur'an. Nah niku nggih pun nggih napa malih sampun nggih atos keimanan niki ancene kathah maceme sing namine iman nggih tetep setunggal iman dateng Allah ngoten nika
perintah nggih melalui Al-Qur'an nggih cukup dumateng ngaten kabar